Wah, pas pakan entek bareng wah rano sing lewat ya. Makan ini ge opo iki? Ono lewat langsung tak cegate we. Tak cegate atau tak jalukane duit langsung ki pakan iki karo pakan wetengku sing sakmene iki. Wah, iki uloku santai gering ngene iki ya. Suwi lak do lewat kene. Nek angel-angel langsung tak sogok ngene. Sogok. Wis, enteni wong lewat ya, Li. Enteni wong lewat terus tak jeluke mangan ya. Pinter we. Wah. Sulo kuda kesayangan ada aja gubet gulu to, Le. Aja gubet gulu. Mas. Main di ajeng tem mriko Mas, Pangsul Mas. Pangsul pudi. Niki wilayah sapa? Tenggene sederek kula Mas. Sederek sinten yo. Trubus. Wis trubus apa? Alah sing wonge butek iki lho. Wis rasa kakan ngono. Iku lho aku ngeleh. Wis gering ki lho. Aja dolene lolo Mas iki Mas. Lho ki aku sing dikene. Sing dikene kok. Pokoke lak wedi iki. Wis cepet ndang dikai wis lakno mobil. Ora nggo duit. Ora iso. Iki uloku ngeleh. Uloku ngeleh. Ora sak tengil. Trubus apa? Sing wonge buntek iki lho. Wah, aku ora kenal. Padahal aku ning kene suwi banget lho. Sing ngene. Marane trubus korene kokon ngeki mangan uloku ki lho wis ngeleh iki lho. Ya. Ora ngerti kene iki asurane ngeleh bareng trubus apa. Kene wis tahunan kene ora ngerti jenenge trubus ya kowe. Wis latihan sih ono wong sing gatel-gatel tembak ndase ya. Dan kayak kerane anyar cetone kayak ngene. Bisa selakangane ketembak modiar wonge. Ta itu, wong kampung ini ta itu tembak ndase malah. Masuk iki kayak kerku anyar sana. Segenah. Loh, kowe napa sih? Cocok tuh mlayu napa ana masalah apa kowe? Bajingan aku dicegat wong ning gone pos ka lho. Teke sapa sing wani-wani nyegat ponakan kowe? Asu mbulu, Des. Teke wonge cendhek wi. Heeh. Rada lemu wi. Heeh. Ngateng ngono bentukane. Bu, ora ngerti. Mang kowe petingkah wae nek bedil ndiase wong. Aku wis ngomong, aku main ngene trubus dulurku aku. Ngece ra. Wah, trubus apa ngono ne? Uloku ngeleh. Ulo apa tak nggo ulo rene. Aku iki. Lah pasti nggo bedil parane kok. Aku mau jajal lho, aku sik jajal kikku anyar tak tuh ngeker aku jan. Bisa. Apa parane? Suwok mah gatel kok. Ki uloku tak gandul kene sih ya, Le. Mau wong siji mojane iki wani ora ngono lho. Jare meng undange trubus ya. Ngono ana trubus langsung gas ya. Wah, mantap wah. Entar kowe les. Pokoke kowe dino iki mangan, tenang we. Tak delek kene sik. Di. Iki menungsone iki. Diajak bedilin ndiase iki. Raine iki ulone iki. Tak bedilin ndas. Bedilin ndasmu he. Kesegetan kok. Gendeng. Tak bedilin ulone. Tak bedilin ndase.